Bismillahirrahmanirrahim. Lan jogeman ki anut wong abid sing bodho iku ngrusak iku. Salat kok berlebihan kok wiridane jek suwi, wacane kudu sakmene. Malah kadang ana mari carane gedhek ngene. Waduh, kok kabeh kok ana carane. Ndak usah berlebihan begitu, biasa mawon. Kok kita ora tau roh piye carane mencintaine umat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane masyhur teng Twitter niku masyhur. Dan ini bisa dikonfirmasi tapi masyhur. Cerita ini saya tidak bilang sahih tapi masyhur. Sayyid Muhammad itu pernah mukasafah di makamnya Rasulullah. Ketika ada satu kelompok sof awal, Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Qal hum ashabi. Sof kedua masih hum ashabi. Tapi wa mi warohi aswidatun azimah. Ada kelompok yang lebih besar banyak sekali. Terus Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Qal hum al-Indonesian. Itu orang-orang Indonesia mencintai saya. Ketika beliau sadar, sampai beliau bilang saya mencintai Indonesia. Ternyata apa? Maulid di Indonesia itu yang bertato saja muludan. Itu udah ada di negara lain. Sing ora salat pun muludan. Jadi belum ada orang mencintai Nabi kayak orang apa? Indonesia. Sampai kiai pertama yang nerima cerita itu, bareng ngecek, waduh, sing tatonan ae muludan. Ya kita tidak pernah tahu cara mereka mencintai Nabi. Tapi saya pastikan di kitab-kitab itu ada riwayat Nuaiman itu pemabuk. Tapi dia ini mau mabuk di terminal, mabuk ngarepe Nabi. Ya ditakzir be Nabi. Nah itu kita tidak pernah tahu. Ya, kowe kan gak ditakdir ngono lho, kowe aja mikir awam dhewe, kowe ora ditakdir dadi wong iku. Lah makanya ya soal munafik ning zaman Nabi iku munafik bodoni wong sing jelas bener. Sementara wong sing bodoni kita iku bodoni wong sing ora jelas. Misalnya kita jadi kiai untuk duit proposal, untuk duit salam tempel, kan ya ora jelas niate sing ngekek iku piye. Lah terus kowe dibodoni wong, ya anggap ae khusyukmu ya kadang bodoni wong, soleh ya sing ngono. Mulane Ki Hamid Pasuruan tau nangis ngendikan ngeten. Sowan teng Mbah Khalil, Mbah Khalil niku pengasuh Pondok Sidogiri. Itu walhasil Mbah Hamid tuh sowan Mbah Khalil, kula niku soleh-soleh kula piyambak kok ujug-ujug dadi pangeran. Jadi kamane kan Mbah Hamid itu orangnya soleh, khusyuk. Beliau soleh, alim, istiqomah jamaah, istiqomah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi setelah terkenal khusyuk karena ya orang sowan, terus ngasih uang, ngasih macam-macam. Beliau sebagai orang ulama betul, ulama benar itu kan kecewa. Kecewanya kok khusyukku jadi duit. Karena Mbah Hamid ra ruhin, cara kita orang nggak bener kan, wah ini bagus lah kan gitu. Tapi beliau itu nangis. Nangis sowan Mbah Khalil. Mbah Khalil itu masih mbah-mbahnya istri saya. Mbah Hamid itu ya mbah saya karena misanannya mbah saya. Nggak, saya cerita ini supaya sampean tahu bahwa saya pantas dapat cerita ini. Karena Ki Hamid itu misanannya mbah saya, kan orang Lasem beliau. Adalah sing disowani itu mbah-mbahnya istri saya, Mbah Khalil. Jawab itu, ya itu urusanmu, jawab Mbah Khalil itu urusanmu. Makanya ndak ada ulama kecuali dua sikap sinis sama umat supaya jagani ndak semua kesolehan itu gak jadi duit. Makanya kayak seperti saya roh Mbah Dimyati Pandeglang itu ndak kaget, ndak mau nemuin tamu, beliau hanya sholat jamaah ketemu tamu mau liwat tok. Banyak ulama yang sinis itu jangan kira sinis malah buat dalili falyukrim dhaifahu, ilmumu saya amatir. Karena beliau tahu kalau saya terlalu ramah, terlalu terbuka, jangan-jangan semua khusyuk saya dikonversi jadi uang, jadi kehormatan. Padahal saya khusyuk udah untuk ini, makanya ada ulama model Mbah Dim yang tertutup. Wah, malah nak teng Bangilan jenenge Misbah nak ana tamu jek ning lawang takok, "Ana apa kok rene?" Nyuwun barokah jenengan. Wis tak barokah nak gak ganggu aku, mulai. Iya, jajal. Iya, jajal. Tapi ada ulama juga yang hormat sama tamu. Kata guru kula Mbah Mun hormat tamu, Ki Arwani hormat tamu. Karena perintah Nabi fal yukrim dhaifahu. Tapi yang tidak hormat tamu ya banyak. Ya sampean tinggal ngikuti mana. Lah nek koyo kowe ora perlu anut, niat anut ora ana tamune lah. Iku penak. Oh malah penak koyo sampean ku penak. Niat anut ora ana napa? Ora ana tamu. Jadi ulama itu banyak. Anda boleh milih, kefiahnya boleh milih. Tapi sing jelas khusyuk ku nak ditenani tetep dadi dhuwit. Wong terkenal alim sing sowan akeh, terkenal wali sing sowan akeh, iku nak nganti mbok nikmati iku dadi donya. Soleh dadi napa? Dunya. Lan ada kula kan khusuk. Kula nu misoi Ruhin mbek ndongakno. Cara Pangeran apik misoi, perkara nak misoi terus Ruhin rapati seneng, tapi tak misoi terus ya seneng aku, wah Gus. Wah, cah jablek tenan. Wah, cah kok eleke kok. Oh. Wong zaman kula kos teng kota gede, anggere sore baturi kula tak usir. "Ben mulai sakake bojo." Mbok mboten arep-arep kula, Gus. Ya wis teng kriteng, cah elek diusir-usir cek teko. Jadi iku sirine kenapa banyak ulama tertutup. Jadi ulama tertutup ya duwe duwe alasan, gue khawatir semua kesalehannya nanti terkonversi jadi uang. Banyak juga ulama yang seneng tamu, seneng umat, piye iki titipane Kanjeng Nabi dihormati. Ya فكل على حق, semuanya benar. Nah, kamu tinggal milih yang mana. Cuma saran saya, ke milih ndi wae kan wis ra ono tamu. Jadi ke wis bener. Perkara nih solehmu aman rada tidur, we alhamdulillah. Tapi kadang jadi hasud, lah iku musibah. Jadi wis ra dadi dhuwit, jadi hasud. Lah iku kere kok hasud bareng terus. Paham ya? Jadi ini masalah mulane ngaji ini sing kathah. Makanya ulama itu harus ngomong terus sebanyak-banyaknya karena kita tidak pernah tahu potensi sing dikersano Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa itu kalimullah, ternyata donga udan butuh bareng. Riyen para sahabat kados Umar, Sayyidina Ali top-tope sahabat. Mbek Kanjeng Nabi dipeseni apa? Kon njaluk donga Uwais Al-Qarni, pemuda desa mau tukang ngangon wedhus. Alim-alime tiyang arek Imam Syafi'i. Niku angger sumpek goleki kancane jenenge Saiban Ar-Ra'i. Saiban alim-alim wong penggaweane angon wedhus. Imam Syafi'i dadi qadhi, dihormati mbek raja, ahli fikih formal. Mulya uripe Imam Syafi'i. Tapi nak sumpek golek Saiban Ar-Ra'i. Mergo angger kabeh kiai kok duwe dhuwit mulya, kok wong mikir, wajar kayak tenanan mulang lah, apa-apa terjamin. Tapi nak kiai melarat kabeh, ya repot. Nanti man seneng sholat, lah iso buka toko, nyerah harus dibuka. Artinya sama-sama bisa disalahkan. Engko nak kiai sugih ayem mulang jare mergo duwe dhuwit. Kiai melarat sregep mulang ya pancen ra ono buka toko nyerah duwe. Sama-sama bisa digugat. Makanya Allah bikin nabi macam-macam. Ono sing Nabi Sulaiman sugih blegedu. Ono nabi melarat gudiken, Nabi sinten, sapa? Ayo. Nabi Ruhin. Wah, apal ya, bangsa nabi melarat-melarat itu apal. Kelirune dekne, Nabi Ayub pada akhirnya akan kaya. Lah dekne ra iso niru sing pada akhirnya iku. Saiban Ar-Ra'i ini alim-alim tiyang niku. Imam Syafi'i ketika tanya jawab sama Saiban Ar-Ra'i itu sampai muridnya itu tersinggung. Saya baca ini di Ihya, di beberapa kitab dan di Taqwiyah ketika saya ikut majelis muasalah Said Umar Hafid di Langitan. Itu beliau ketika cerita-cerita ini. Tapi cerita ini masyhur, bainal ulama emang masyhur. Itu Saiban Ar-Ra'i ditanya. Sampai muridnya Imam Syafi'i tersinggung, "مثلك تسأل هذا البادي." Alime jenengan kok takok wong bedui. Mereka penggaweane angon wedhus, ya wong kumuh. Bareng muridnya ngerti dialek Imam Syafi'i, ditakoki Imam Syafi'i, "Cara kowe wedhus wajib zakat ta ora?" Padahal wedhuse mung 7. Ya. "على مذهبك أم على مذهبي." Cara mazhabmu ta mazhabku? "على مذهبك." Ya nek cara mazhabku ya wajib. Aku duwe wedhus sithik tak zakati, akeh tak zakati. Mergo donya mesti ana subhate. Apa ana subhat ngenteni nak akeh? Iku mazhab fikih-fikih amatir. Lho, ada zakat ngenteni wedhus 40 apa nak 5 gak subhat? Dagang ada zakate ngenteni nak nisab apa nak sithik gak subhat? Donyane Ruhin lho sithik lah akeh subhate. Padha nak jenenge donya. Lho, kita kan lucu kan? Zakat ngenteni sak nisab. Lho, apa nak sak nisab gak ono? Gak ono subhate. Paham sih kalau maksudnya? Akhirnya murid Imam Syafi'i mulai, "Wih, wong kok pinter iki," mulai meriang. Ditake, "على مذهبك على مذهبي." Ya nah على مذهبي semua dunia cek akeh sithik wajib zakat. Nah على مذهبك yang ngenteni sak nisab. Akhirnya takok apa sampai beberapa hukum. Tiap ditakoki, angger ditakoki "على مذهبك على مذهبي." "على مذهبك," jadi madzhab piye? Terus diterangno. Terus akhirnya mulai, terus muridnya lagi ngerti. Masya Allah, cerita-cerita. Jebul Imam Syafi'i duwe kanca alim, tukang ngangon apa? Wedhus. Ya karena kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan kita ibadah enak, sholat istiqomah jamaah mergo santri, urip mapan. Jangan-jangan nak ono santri, gak sregep nopo? Jamaah. Kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan cintanya kita pada kados kula mulang ngeten iki. Mulang seneng mergo ana sing ngaji. Jangan-jangan nek sing ngaji wong sitok ora semangat. Lah niku kula yo duwe murid-murid sitok itu duwe. Tapi tak ulang semangat ngeten. Nggo iling-ilingan, aku kula mulang ora krana sing ngaji akeh. Ya pancen kepen mulang.